tentang tiyang ingkang sing seneng berbohong lan nggih. Tiyang sing seneng berbohong niku lek ten dalam keimanan nika napa ingkang dheke sanjang kali prilakue mboten sami. Niku ilmune tiyang munafik. Ngomong tapi ambek lakune gak padha, apa meneh ngomong kapikan. Lek ngomong kelekan nggih mungkin lakune elek ambek omongane biasae cocok ngoten nggih. Tapi niki mboten ingkang teng letaken mergo ten mriki ten jamaah niki tentang keimanan. Kula kados kula niki niku sanjanggian nyeramai panjenengan. Panjenengan menika lek ancene panjenengan kerja melalui timbangan niku nggih sadean pakane PT, sadean nggih sing melalui timbangan niku kudu jujur. Krana Nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku jujur. Sadean ternak sampai badi tali mawon lah niku. Nggih, kula ceramai panjenengan kados ngoten, kula critakaken kebenarane Rasulullah. Tapi dalam perilaku kula nggih ngoten. Kula sadean napa mawon kula rekayasa termasuk kula sadean pakane PT niku wau. Pakane PT niku wau enten timbangane nisor timbangane menika enten wadahe to. Lah niku kados ngeten enten panjenengan kan semerap nggih enten timbangane niku ada tempat sadeane bendahe lah niki kan napa niku rangkai niki kula telas kula tambahi wesi sebesar segini atau 4 on atau 3 on lah niku niki namine tiyang munafik yang bergedhok agama kesinggung ya rasakno dhewe mangkane aja usik wong-wong sing gak ngusik sampean aja diusik iki atos-atos nggih mergo kula dadi korbane dianggap Gus Buster, dianggap anake kiai, dianggap anake ulama, kenyataane nggih bapak buyute nika pengkhianat negara. Lucu niki. Ingkang panjenengan tang letaken nggih ngoten nika lek keserempet ya alhamdulillah. Gak terima urusan ayo tambah isin ngoten ta nggih. Nah niki sing panjenengan tang letaken tiyang munafik lakune kalih omongane gak beda lek ceramai tiang tapi perilakune mentingno awake dhewe sehingga nggoro-nggoro jamaah termasuk nyesat-nyesatno jamaah dodol sabuk dodol sikep lan iku niki panjenengan ingkang tang letaken tiang ingkang sing kaken goro biasa niki dugi mbah buyute sampai bapak nika pun turunan sifat niku senajan nggih ngerti lek niku dosa senajan awake nggih mondok tapi nggih ngoten krana wis lekat di dalam diri sifat pembohong, sifat jawab pos ngoten, jawab pos ketepros lah niku. Kadang niku kanca-kanca kula sing urip kali kula ngedabrus. Kenyataane kula diparingi semerap. Bapak-bapak niki wau berdarah pembohong. Lah nggih. Dadose panjenengan iki wau dampak pembohong menika sedanten. Terkadang boten dikancani ten kancane lintu-lintune krana pembohong sampai diarani jawab pos ketepros gedabrus ngoten. Lah niku nggih atas-atas panjenengan niki guyon mawon. Sesungguhnya panjenengan tangletaken niki ilmu dateng datuh Ar-Rahman Rahim menika nggih napa ingkang panjenengan ucap nggih napa ingkang panjenengan lampahi niku nggih kudune searah sejalan lah ngoten nggih lek ancene ditakdiraken dhateng Allah kerja secara tenaga nggih sampean kerja secara tenaga secara barokah secara kesehatanipun panjenengan aja direkayasa nyambut gawe aja ditaker-taker mongko engko gak diceluk maneh ten jeragane mergo nyambut gawe perhitungan menika niki termasuk goro niki ngian napa malih kali ucapan nggih kalau ucapan ayo engko ngene engko ngono ditinggal turu kancane ngentosi ayo engko jamaah nang kono ibadah nang kono nang makame Rama Yai Hamid sowan nang ngene
Romo Yai Hamid ditinggal turu koncone ngenteni. Lah niki akhire nggih mboten dikancani. Lah niku nggih termasuk nggih niku wau sadean sing berurusan dengan timbangan menika. Atos-atos panjenengan lek ngaos mencari narasumber ingkang sesungguhnya yang diridhoi Allah niku panjenengan cuma bisa meminta kepada Allah mangke Allah ingkang ngerakaken doa sampean diijabahi moko panjenengan kepanggih guru ingkang sak temenane diridhoi Allah ten donya ten alam kubur ten akhirat menika. Lek sampean tingali iku turunan ulama iku turunan iku sampean boten semerap nenek moyangi. Tapi panjenengan lek nglampahi istiqomah sholawat mangke panjenengan diparingi semerap. Ojo sing urip sing pun pejah mangke panjenengan diparingi semerap termasuk nggih niku wau ulama menika enten kalih. Ulama duniawi lan ulama hati termasuk ulama hati niki wau ulama ingkang diridani Allah Datuh Ar-Rahman Rahim sesungguhnya ulama donya nggih niku wau pintere iso maca pintere berdalil diri demi kepentingan diri sehingga Datuh menika menyariatkan oleh Allah disyariatkannya setan niku dikengken ngaku Allah. Lah niki kanggo ajaran sesungguhnya maka panjenengan mintalah doa kepada Datuh Ar-Rahman Rahim agar diberi sang guru yang sebenarnya. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.